Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Endi Ananda saking kelas 9G absen Pak Libur badhe maca geguritan sejadah kumel. Sejadah kumel nang pojokan mester. Nglubruk ngendobrok dhewean. Mambu apek semebar sajroning ati, kayung nyeluki saben wayah wengi. Sira menungsa gedebikan. Ngentokna wektu daya lan upaya mobat mabit golet rejeki nang donya. Wis suwe sira menungsa olehe klinting. Pirang-pirang puteran bumi ora keitung. Ngasih ora emut marang Gusti Maha Agung. Ngeneh gagian aja kesuwen olehe mlayu sedelan leren merga urip mugur satelaran soten. Ngeneh gagian aja kesuwen olehe mlayu sedelan leren merga urip mugur seteleban soten. Sejadah kumel dadi pengemut-emut. Pengemul-emut menawa sira saking cedhek melekat laut sing bisa teka sewayah-wayah. Nalika sira lagi susah utawa bungah nang lembaran sejadah warna luntur ana tandha temetese banyu wudu lan miline eluh bocahe saka kalbu. Lungsur bareng dosa-dosa sing lebur. Sejadah kumel kayong kumel kayong langka pengaji. Ningen sejati minulya dadi lantaran pertanda tresna sekang Gusti Pangeran. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.